Selamat sejahtera bagi kita semua. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Salam kebajikan. Swastiastu, Namo Buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Alhamdulillah. Cung, yo mo. Tibake kelakon temen ana. Bisa marak sowan ana desa kelairamu, tanah kelairaku ana kene, ana sumur windu kene. Wiwit taun 91 pindah ngidul ana nggone Jonggrong Tanggarjo Mojo Agung Jombang. Iya. Tapi awakmu gak lali dik soba-soba mrene. Ya pancen pepundhenku ana kene mo ora lali karo Biyung Pandansari. Pepundhenku sing ana sumur windu jauh di tempat deket di hati. Oh, ngono. Ya. Sapa ngluhurake leluhur bakal diluhurake marang leluhure ya, Cuk. Kaya mangkono. Ngaturake gunging panuwun tinimbalan. Dene panjenengane Mbah Qasim Sumawono lho.
kurang waspada lan ati-ati. Kok iso solarmu kentekan iku tenan. Ya. Ora dadi apa, Nduk? Kabeh iku pembelajaran. Ngene, Cung, ngaturake gunging manuwun marang panjenengane Mbah Kosim sekeluarga lawan Mbak Yanti kang ngunduh mantu. Ijabe mau jam 8, temu manten jam 2. Kabeh mau ayo dipucekake mugi dadi pinanganten kang pinaringan sakinah mawaddah walawan warahmah. Allahumma amin. Sabubaring wayangan iki keluargane Mbah Kosim sekeluarga mugi tansah pinaringan pengayoman teguh kukuh bakuh rahayu wilujeng slamet gangsar lancar nyambut gawene. Allahumma amin. Jo panuwun marang panjenengane Cak Loso, Pak Diloso, Mbah Loso. Sing melu ngedeni iki terakhir gunging panuwun iku ya duwe persatuan kuda lumping, duwe jaran kepang. Jane aku mang yo sungkan nek kene kok masang senderewe, masang barongan, masang ganongan, masang kaya ngono mau. Ora teges kita iki bersaing ya, tapi nuruti zaman, nuruti kebutuhan. Wayang iku jutaan manggawe. Lek penontonnya mek titik ya rugi, tapi lek dikei bantengan ngono nonton. Ya. Jangan khawatir tak tekano karo Lija Putri. Terakhir dongeng manuwun. Krida budaya sowan marak ana kene. Di siarake streaming MKD channel. Uga Gondo Carita channel, uga Baktiar channel, uga Suwandi channel. Uga di streaming dhewe karo sing duwe gawe YouTube. Yaiku live lelang keris Mbah Kosim Indonesia. Sawan rene ketok ijik semangat, mangane tak kongkon gawe kelambi abang ben bersemangat. Lek lambine ijo cece ditepungake saka ngarep kene. Sindenku sing saka Laladan Sidoarjo panjenengane Mbah Marita Gandini. Iki aja jeneng anyar. Sakniki domisili Mojokerto. Pundi Bulus apa? Apa jenenge? Gedung Bulus, Kecamatan Gedhe ya. Oh, katut lagi ya. Wis domisili dhek kene. Tadi katanya nyangoni akeh buruk tak usret. Mbak Marita Gandini. Uga panjenengane Mbak Ambar Wiranti. Iki sing wis kondang kacel ing Projo. Sering ana nggone layar-layar TV TVRI uga channel JTV nganggo musik apa, Mbak? Apa musiknya? Band etnik. Uga sing tidak kalah kondangnya. Iki saka Latan Bareng Jombang. Panjenenge Mbak Anissa Purbaningrum Anggraini Kusuma Melati Renonce. Uga sing saka Laladan Nganjuk. Mbak Rizka Amelia Kusuma Wardani. Uga sing saka Laladan Jombang, saka Kuik Jombang, saka Ndiwuk Jombang. Mbak Yanti Tralala.
ngaturake gunging panuwun iki dicoba sing nyemek-nyemek dhisik ngaryake ibumu Yati Pesek. Yo, Yati Pesek. Ya jenenge padha peseke tapi kene diomong kono Jogja. Lek kono duwe depot, kene duwe warung. Mangane sesek lek warunge, dandange rubuh ngetan. Pesek lek irunge, goyange rubuh ngetan. Ya. Ya gak merem, gak melek, gluntung ngisore keres. Ya gak ayu, ya gak elek, gluntung ngisore keres. Ya, ngaturake dungeman. Nyuwun berkah Ibu. Uler kambang. Ya. Rendi Mang. Jan Gayeng. Ki akeh pamunggut. Oh, Mbah Sahi. Nggih, siap. Mbah Sahi kene. Aturake gunging panuwun.
ngesreni wonten layang saking Baktiar Alfi Channel. Oh iki rek dewe-dewe. Tapi kok gak tembus pandang ya. Biasa itu dirabah di Terawang. Nggih. Minangkani dawuh pangundhut saking Boko Baktiar Alfi Channel. Wonten panyuwunan nyuwun Mbak Ambar. Ya Ambar Wiranti suwantinipun Mbak Ambar disuwun lelagon bajing loncat. Kaya ro elek sing penggaweane iku. Cek iki aku ngono jarane. Kurang loyalitas, maksudnya kurang oleng-oleng. Omang ya aku tak ono stokin. Nggih. Monggo minangkani dawuh pamundhut saking panjenengane Kang Mas Baktiar Alfi Channel. Dadah. Kuwatir dilungguh. Pengen cai kancane. Bajing loncat. Bajing loncat. Ke astana. Aduh. Apila.
yen pamunggutan wonten pamundutan seruni ya gilir nggih gilir gumanti saka Mas Jayadi rela dicintai ana ta oh nyambut Mas digantos lintune ana pamundutane Mbah Sang Sahi iki Podang Kuning ana sing njaluk serampat serampate digawe spot ae serampate digawe spot iki Mbak Ambarwis Mbak Anis ya selamat Mas Adang spotnya saja masih bergelora gak aras-arasan gak ngantuk maksudnya jamune nopo nggih jamune duren ngono lho mergo duren jamune duren sing gak duren duren cangkokan nggih leren rokokan nggih monggo wonten pamundhut wong ayu menika mundhut luntur jaranan ingkang wonten Mbak Anis mangke ditambahi titik Podang Kuning wonten pamundhutan ya monggo dados Mas Yoman iki digelurakan oleh sound system yang terkenal handal MS Mojowarno Jombang siap untuk berpesta ya. Melayani pesta wedding dan audio sound system panggung rejing 30 kali 30 atur nuwun Cak Mul balong ngalas operator malam ini semoga sehat monggo dados
MS Rajono Jombang. Jamu lek duren ngene semangat. Nggih Mas Jayati saged digantos lagune. Musike sampun mantuk. Wonten pamundhut ingkang ngersakaken sembang lan lelagon. Iki saka Cak Baktiar. Alfi Channel. Sik, oke. Nyuwun swantene Mbak Mareta. Apa bisa gawe gamelan nih Banyuwangi kita? Bisa. Ya wis lali tak tau ngabur lali. Padahal biyen 100 pari ayo loh. Kita tampilkan sengaja seni tradisi yang mulai naik daun sebuah ludruk Jawa Timur yang diaktori oleh peranan Mbak Reta Gandini. Penampilan seni tradisi ludruk Krido Budoyo.
Jan Waranggono lek multi talenta, sangat loyalitas. Kula niku mboten ngeten lho nek mboten ten Krida Budaya. Gitu. Boten ngeten nggih. Mboten. Biasane niku wong kula pancen gandes luwes lho, Pak. Gandes. Tapi tetep pangga ketok lanang mulu. Jenengan niku ampun ngoten. Niki tasih wonten sing ningali lho. Alah sunatmu biyen aku ngeterno. Oh jenengan sing nyunat kok ya. Iya. Wonten pamundhut Pangayu. Menika Banyuwangi Pacitan. Kendangan kentongan apa kendang jaipong mationgan. Apa gak ada? Monggo kersa. Apa tamborin tok ae. Niki kendangane remo. Gendangan remo. Iya. Monggo dipun garap kanthi gayeng. Irama nurut sendang.
Nggih, matur nuwun Mbak. Mari tak ganjini. KTP Mojokerto. Wah, lah. Lucu. Iya, kari siji. Tak suwun Mas Rian. Bisa langsung datang kan? Dengan Mbak Rika Popo wis lali kati bubur no. Mbak Rika Puspitaningrum Anggraini. Ayo Mas Nyoman trompete dirunekno. Ngagem Safitri Putra kena, Samboyo kena, Ganongan kena, terus pokoknya sembarangan. Pokoknya memang jadilan ya kena. Jadi memang Mbak Rika ini multi talenta. Gak sing gambui kadang-kadang yo baboi. Nggih, dadah. Ayo yuk. Biasa iki disawe 200 salto mrono. Nggih. Wilujeng enjang Mbak Rika Anggraini Puspitaningrum. Nggih wilujeng enjang Pak Dalang. Malah jenengan nek melu kene kok sacat ceria kaya lupa segala-galanya, utang lali. Nggih, pancene krida budaya. Iya. Ngarai lali sak sembarange. Menika wau wonten pamundutan jeng saking Pak Jayadi nyuwun dangdut nanging digantos gamelan. Jenengan napa Mas Benine ya? Lingsir wengi. Oh, lingsir wengi nggih. Lingsir wengi wap. Oh, cocok dengan suasananya. Setengah 4 leyeh-leyeh. Ya, leyeh-leyeh. Ya. Tengah-tengah matematika.
menunggu. Ya, lingsir wengi. Wonten pamburutan ta? Nggih. Iya. Tetep dilayani. Nah. Lingsir wengi sawet mawon. Iya. eling kelawan Laspada. Daramu Arya Janaka ngolati dulure Werkudara. Ana ndi ya, Cuk?